Ake banget kancamu. Tulung, awake dewe oleh melebu bioskop ya. Oh, oke. Kowe oleh melebu. Hore! Akhirnya awake dewe bisa nonton film lan mangan jajanan. Maltesers lan Fanta kesenenganku. Aku seneng banget. M lan Ems, aku seneng banget. Aku seneng cacing marmalade. Oh, bocah-bocah, kowe ora oleh nguang sampah sembarangan ing bioskop kayak ngono. Mike penjagane bakal kaget yen deleng iki. Ora. Awake dewe kudu ngomong. Metu saka kene. Kabeh metu. Oh, kowe gawe Mike nesu. Deweke mesti ora bakal ngidini kowe mlebu kene maneh. Ora oleh gawa panganan lan permen. Iku aturan anyar. Hai, iki tiketku. Marshmallow. Ora bisa. Iki ora oleh. Wenehake permenmu lan saiki kowe bisa mlebu. Kowe nakal banget. Ora masalah. Hei, ngenteni, kowe ora oleh mlebu bioskop gawa permen. Kandhani dheweke Frank. Oh, iku aktris utama film iki? Oh, sepurane. Mesti wae kowe oleh mlebu. Tenane? Aku ya pengen kayak ngono. Tapi, piye carane? Bener! Aku bakal dandan dadi aktris Kapindo, Enid. Hei, kowe ora oleh gawa permen ing bioskop. Aku salah siji aktris utama. Ayo, aku harap liwat. Wah, aktris liyane. Oh, sapa iku? Sapa sing kok omongake? Ayo, aku harap liwat. Anak apa iki? Kenapa kowe dandan kayak aku? Aku aktris sing asli. Ora, aku aktris sing asli. Aku orang ngerti apa-apa, tapi iki menarik banget. Okay. Ayo, John. Reneo. Ya wis. Nona Enid, maksudku kowe dudu Enid sing asli. Kowe palsu. Kan wis tak kandhani. Hey. Ngono luwih apik. Ya wis, aku harap nonton film. Matur nuwun. Ingen di tiketku. Oh, iku dewe. Wong ayu kaya ngono iku sapa? Hai, apa aku oleh liwat? Matur nuwun, iki tiketku. Ngenti, kowe ora oleh mlebu gawa marshmallow. Permen ora oleh digawa mlebu. Mungkin kowe bakal ganti pikiran? Ngapunten, iku ora mempan kanggo aku. Apa? Aku gelem bayar kowe. Kowe setuju? Oh. Kowe nyogok aku. Oke, aku bakal menehi kowe marshmallow siji. Nyenti, aku ora butuh siji. Aku ora butuh apa-apa. Aku bakal nonton tanpa panganan. Tenane? Bingo. Aku kudu golek cara liyane. Ngenti. Aku bakal dadi nelayan. Iku wae. Apik banget. Awake dewe ora oleh lali gawa pancinge. Mantek, ingen di tiketmu. Oh, come on. Oh, apa kowe pancen kelangan tiketmu? Ora, iku. Oke, mlebu. Hore, aku wis bisa liwat. Oh, ana cah wadon ayu ing sandingku. Halo Ingkana. Hai, apa aku oleh ngambung kowe? Kowe lagi ngapa? Aja cedak-cedak aku. Oh, aku ngerti. Aku butuh marshmallow saka kotak penjaga. Banjur cah wadon ayu iku mesti bakal menehi nomere kanggo aku. Iki berhasil. Oh my god. Oh, apa kowe seneng? Aku seneng banget. Hai, aku Britney Bun. Apa kowe duwe ombenan? Kabe bakal siap. Ngenteni sedela. Apa iki?
Pancing nelayan. Wah, ketoke ana botol coke sing abot. Ngenteni sedela. Oh my god. Apa? Oh, iki duduk coke. Aku njaluk sepura. Ana wong sing nyusup. Gawanen dheweke metu saiki. Ana apa iki? Ora. Luwih apik kaya ngene. Ya wis, tiket. Kabeh wis bener, tapi aku kudu meriksa kowe. Hudimu kegeten. Kowe bisa nggawa permen ing jeron kono. Aha. Aku weruh kabeh. Wene hakem rene. Ora. Ngenti, iki serius. Tapi aku ngerti apa sing kudu tak lakoni. Aku duwe ide. Aku bakal buka klan gosok iki ing meja. Saiki awek dewe jupuk sunduk kayu lan nyunduki marshmallow ing kono. Delengen. Iki pancen katon kaya balung. Aku kudu ndelikake iki ing jeron jaketku. Ayo awek dewe ndeleng apa trik iki berhasil. Halo Pak Penjaga, iki tiketku. Aku kudu meriksa kowe mbok menawa gawa permen. Muga-muga dewe ke orang ngerti. Tulung. Oh, kowe duwe balung loro? Iya, aku pancen unik. Muga-muga dinamu nyenengake. Wah, Iya, iki berhasil. Saiki aku bisa nonton film lan mangan marshmallowku. Enak. Aku seneng banget. Wah, Kate, delengen iki. apa dheweke lagi mangan balung? Iku aneh banget. Tiketmu apik banget. Saiki aku bakal meriksa kowe mbok menawa gawa permen. Kabeh aman, kowe bisa mlebu. Muga-muga seneng. Sabanjure. Cah Ayu, kowe ora oleh mlebu bioskop gawa Skittles. Wene hakem renelan. Sepurane, iki wis aturane. Iki permenku. Oh, kowe rame banget. Oke. Kowe oleh mlebu, tapi aja bengok-bengok. Aku butuh keranjang iki saiki. Ora, iku ora bakal kedadean. Yen ngono aku bakal bengok-bengok. Oh, kupingku. Apa kowe wis puas, setan cilik? Oh. Halo. Oh, Citosku tiba. Aku kudu ndelikake iki sadurunge penjagane ngerti. Oh, aku kudu golek cara apa ya? Halo, iki tiketku. Bocah liane, kowe nggawa Citos. Yen ngono aku bakal bengok-bengok. Ora, aku bakal nganggo headphoneku. Aku ora bisa krungu apa-apa. Penjaga, mereneo. Ora mungkin. Tinggal aku dewe. Aku bakal menehi koe Citos. Aku bisa ngrungokake musik lan aturan anyar. Wow, bocah wadon cilik iki duwe sakotak kebak permen. Aku bakal bagi kanggo kabeh wong. Ya, iki kanggo kowe. Aku seneng emlan emes. Iku lucu. Oh, iki enak banget. Aku seneng banget. Kowe bisa melebu. Keranjang ini abot banget. Aku gawa kakehan jajanan. Apa kowe wis neleng aturane? Aku kudu nyita kabeh iki. Ngenteni. Ora. Iki kabeh jajananku. Oh, tulung aja. Kowe arep jupuk kabeh? Iki barang kesenenganku. Apa saiki aku oleh melebu bioskop? Matur nuwun, tapi rasanya beda yang tanpa permen. Halo, aku teka ing bioskop. Kowe duwe tangan manungsa? Tenanan ing punhakmu? Medeni banget.
Oh, cepet-cepet melebuas lagi ora ana wong. Saiki aku bisa mangan jajanan iki. Ora ana sing deleng ora. Halo? Ya, mangga mlebu. Permen wis ngenteni aku. Iya, mlebu. Ya wis. Ayo awek dewe mulai karo Skittles. Enak. Ya wis, saiki aku bisa mangane. Tangan iki digawe saka adonan permen sing manis. Dewek lagi mangan tangan. Wow. Oh, aku ngerasa ora kepenak. Iki mung tangan permen sing manis. Ya wis, iki ngelinga ke kowe kanggo subscribe ing channel iki. Ana video lucu ing kana.